Paham ya? Mergo Nabi riyen teng akhirat luar biasa. Sampeyan ndelok hadis syafaat itu betapa Allah nyerahno urusan swarga neraka ning Kanjeng Nabi. Wah niku tegene hadis syafaat malah seru meneh. Dadi Nabi ulul azmi. Niki sing kula yakin jenengan atau krungu. Nek hadis syafaat Nabi nyafaati ya bolak-balik. Nabi ulul azmi dipanggil pangeran. Mergo Allah gak rido nek nabi-nabi niku ora jejer pangeran. Wa innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Kan gak mungkin nabi-nabi melo digiring. Ora dikomentari Abu Yazid napa? Abu Sa'id. Wah itu kursi sing kosong. Walhasil lu sowan kabeh lu kursi minur. Niki tenggene kitab-kitab ulama-ulama top. Sing kosong kursi nek Kanjeng Nabi. Lah apa kata? Lho kowe teko kabeh malah habbu khalqi ilayya gak teko. Di Muhammad. Jadi ora lugu kono Kanjeng Nabi tok. Siti timbali sing kosong kono. Akhirnya malaikat matur, mun kula kengken boten purun. Piyambake boten purun sowan jenengan arep nyafaati umat e. Waduh. Kandhane Muhammad dene yo opo? Akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, yo ora kula purun bu swarga nek umat kula jenengan syafaati. Terus wala sofa yoti ka rabbuka fatar. Kowe bakal dikai pangeran fatar do moko kowe seneng sira. Cek bantah Kanjeng Nabi. Fawa wala ardo wa wahidu min ummati finnah. Rodiya yardo ridon. Fawa wala ardo wa wahidu min ummati finnah. Nah, ini kebenaran ini kita nggak siji mulut ya kalau buatan jarak lebih nerangno ini syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata urusan swarga neraka jengben diserangno Rasulullah. Jangan kira kowe muni seneng Allah langsung kadang sombong. Ayo wong top sing mlebu swarga kegiatane apa? Ngeloni widadari kan. Hubungane nikmat yo makhluk mbek makhluk. Akhirnya Nabi matur, mat kowe bakal dikai pangeran terus kowe rido. Jawabe Nabi apa? Wa wallahi ma ardo wa wahidun min ummati. Kula ora bakal rido asal ijek satu dari umatku. Akhirnya Allah ngendikan, ya wis saiki syafaati ahlul kabair. Sing taate akeh tapi dosa gedene akeh wis entek. Wes akhirnya terakhir Nabi dawuh akhrij minan nar man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Sing duwe sawiji sawi lan tok nomat. Abi cek ngenyang. Akhirnya Allah ngendikan nisfa miskal separuh. Waduh. Ya oleh bagi piye musem. Sadar wae cilik malah iki. Nanti terakhir Nabi wis ora roh sing iso disyafaati. Iku wis dadi angreng. Dadi Nabi piye wae yo wau, piye wae Nabi ku ora pangeran yo ora roh. Sing wis nganti dadi mulane kesuk ben raya elek-elek ku barno wis. Pokoke sing isih mungkin diidentifikasi. Terus nganti dadi areng Nabi jambak mboten apa pirsa mengko ora wujud menu. Ajal sik ireng-ireng ana irunge ngoten iki cek. Lah niku tengene hadis sahih diterusno Imam Muslim. Suwe-suwe pangeran iku haru. Nah pangeran haru itu juga cek apa? Nah niki hadis sahih redaksi Imam Muslim ngeten. Syafaatil anbiya, syafaatil malaikah wa syafaatin nabiyyun wa syafa'al mu'minun. Walam yabqa irhamur rahimin. Iku paling penting terakhir awak dong. Piye to malaikat syafaati nabi, syafaati kabeh wis malah aku. Ya pangeran. Akhirnya pangeran itu kabeh syafaati kok malah aku. Akhirnya pangeran piyambak sing turun tangan nyafaati tiang-tiang sing nabi wae ra roh. Ya masyhur fa'akhuda qubtan min nar terus. Bara api ning rokok dijupuk pangeran. Ndak ada malaikat pun yang tahu kalau itu manusia. Sing roh pangeran tok. Sambar pangeran tidak kok ning nahrul hayat ning maul hayat terus urip meneh. Ya orang urip dadi urip meneh. Nabi lagi tahu jebule kumat. Saking lagi wis sampe nasib pemuni iku Pak, iku wis iku. Dadi mati yo mati, bun rokok tapi rai wijek, paham ya? Napa rai apa? Wijek. Nah iku cek gampang. Lah carane cek piye wae sima fi wujuhim min asari sujud. Jadi alamat rai niku kudu akeh sujud. Paham ya kudu akeh napa sujud. Mulane kanjeng Nabi nate ditangerti sahabat, ya Rasulullah, engkau cerita syafaat begitu detail. Bukankah saat tengoro-oro mahsyar ku orang miliaran, orang jutaan? Mosok jenengan kenal kula ya sahabat ya ono lucu penting sahabat kedue iku penting iki takok tenane ya Rasulullah miliaran jenengan cek diteni ya lucu sahabat itu tenan iku ati selesai. Nabi gawe analogi gawe kias. Umpama ana jaran ireng kathah. Terus kowe duwe jaran ireng sing bathuke iku putih sikile putih.
Dan iku dadi ciri khase jaranem. Apa kowe niteni? Wah, nak soal jaran kula tetep niteni ya Rasulullah. Menawa ana alamat, ora ana alamat wae. Niteni. Mergo dase iku ana ireng putihe, sikile ana putih. Mbok kumpul ribuan jaran nggih kula niteni. Terus masyhur Nabi ngendikan inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min asaril wudu. Fa man istata'a ayuti la ghurratahu falyah. Jadi sebenarnya umatku diundang pangeran itu raine mencorong, tangane mencorong, sikile mencorong. Min asari wudu mergo bekase wudu. Mulane wong sing mampu gedhekno nure falyah. Mulane kabeh ulama niku ijma senajan to wudu iku mok cukup manabi disari, disunatno nganti rata mesarai sasira. Senajan to wudu mok cukup tok sikut, disunatno ilal adud nganti tok weleng. Senajan to mok wudu sikil mok tok mata kaki disunatno nganti susak separone napa gar. Aku coba terus nyemplung jeding Bang. Aku mau berlebihan. Lah mulane fatwa Imam Syafi'i membingungkan senajan to piye-piye membingungkan. Mergo kok dadi kelip-kelip paham ya. Cara Imam Syafi'i masur roksi ku cukup badur roksi. Walau sa'rotan lam takhrus an khadir roksi. Senajan to rambut sitok asal ora metu kok batas sirah. Jadi nak rambut sitok dikliwir iku didudul pojoke ora sah dari Imam Syafi'i. Mergo kliwiran iku keluar saka batas apa? Sirah. Tapi nak rambut keriting sing ngruwel ning dhuwur ndak iki wilayah dan niku didulit tok. Sah. Tapi masalah itu ben Nabi ngenaline kangelan. Perkara ne kelip. Mulane dari Nabi fa'amanis tato ayuti la ghurratahu falyafal. Jadi istatola maknane didawa-dawakno di akeh. Difaham kemana kalau suwon badhe ngaji niki nak wudu sing sempurna terutama nggo salat maktubah nggih salat napa maktubah. Mergo Nabi niku gak dadak ngeten nggih supaya nak wudu ora nggo maktubah nyatane ra sempurna. Kados kula piyambak mulai alit nganti sakniki dhewe adat daimul wudu. Nak mboten nggo maktubah nggih asal wudu. Mergo tengge dari riwayat Nabi nak wudu di luar maktubah fatawat doa wudu an khafifan. Yamsahu marrotan. Tapi nak wudu maktubah sempurna. Jadi gue sadar di ulama ngoten. Kau nak kabeh sempurna, gue tak anut sithik. Ya napa tak anut sithik. Tapi nak gue ra sempurna terus, mosok gue maktubah. Lha nggih nak gue maktubah Nabi ngapa ngaten Mas Yuri. Misale maksur sing ngaten. Iki kula dipraktekno Mbah Mun nganti guru-gurune nganti tok Rasulullah. Terus napa niki ibhamahi ala ibhamahi wa ibhamahi ala somake udunehi ngaten iki. Wa musabbihatahu ala musabbihati. Terus ingatan fa'at baro ila kofahu wa akbal hakadha. Jadi ingatan kan kena kabeh dengan sing. Paham nggih ngeten? Ngeten nggih. Ngeten. Terus dibalekno ngeten ngantos 3 kali. Niku jenenge napa? Fa'at bala. Berarti sirah kena kabeh. Tapi Imam Syafi'i gara-gara ngendikan wamsahu birusikum, bae iku litab'id asal sebagian. Mulane Fathul Mu'in tak dijabe tenan. Ini senajan to ngikahno mazhab Syafi'i jare. Nah iso iku minimal qadrun nasiyah ya sak bathuk. Mergo akeh ulama sing darani gak sah kecuali minimal qadrun nasiyah. Jadi bener santri-santri sing gitu-gitu. Jupuk sak ngene terus pok ngono iku lumayan. Karo sanasi. Iku lumayan agak kelip-kelip tapi sing dudul iku wis. Karena santri-santri sing ana jupuk sak ngene wis lumayan iku wis napa. Serada padang kan iku. Lah iya sampeyan Nabi identifikasi umat iku ngene iku angger sing padang. Mulane yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Angger ibyaddot yaumate Nabi. Lah nek tapi ibyaddot nak kelip-kelip. Soale Nabi waduh kono pojok miliaran wong cek. Kelip-kelip yo tak kalau wong kegaruk mesti kegaruk angger ngoten. Iku sima gum fi wujuhihim min atharis sujud. Nah, asar sujud itu dawe ulama, dawe Imam Nawawi itu sapati Allah. Mergo sing sujud itu bathuk, tangan, dengkul, sikil. Berarti lumayan kan sing bersinar napa? Tujuan. Terus ditambahi atine tiyang mukmin sing dadi nur. Lane Nabi saking kepingine ketara banget dikenali umatnya. Wa masal an yamini nuron wa an simali nuron wa an amami nuron wa an waroi nuron. Kanjeng Nabi sing wis nabi mawon ndonga Gusti ngarep kula dadekno nur, mburi kula dadekno nur, kiri kanan dadekno nur, wa an fauqi nuron wa an tahti. Terakhir Nabi ndonga napa? Waj'ali nuron, napa waj'ali nuron.
Bahkan awak kula kabeh dadi nur. Yaiku sing disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuru baina aydihim wa bi aymanihim. Iki muni yaquluna rabbana atmim lana nur. Mane kula suwun sering ndonga niki. Mergo sok ben dadi nur senajan wis ning ngarep ning nguri iku sok ben ning akhirat. Ketika wong miliaran jejer wong kafir-kafir sing burem fasik sing burem. Kabeh nabi kabeh wali cek muni rabbana atmim lana. Niki sempurna to maneh. Lho misale padang tok tapi ra padang aktif. Kayak baterai sing ngembe meh mati. Sawak murub kabeh tapi nak atmim lana nurono kan iso kok songkle paham ya. Wis gambane padha-padha murub kan ana murub ala songkle ana murub pasif. Lah nak murub pasif kok padha wae. Wah, pomone sing sigoten sak sigote murub kok Mustofa. Wah, padang banget ya. Ya, tapi aku tua-tuanan kok aku meten-meteni ala repot. Paham ya, terus niki penting. Lah iku ngendikane Nabi ngoten yo wong terus paham. Dadi ngekeki hidayat ning gone makhluk bayangane nur ngeten-ngeten. Jadi kula suwun iki hormat teng Rasulullah ora ana critane Allah gawe hukum ning makhluk kecuali nglibatno makhluk. Mergo barang hadis iku ora ana ta'aluke mek barang apa aja. Piye wae Allah niku napa? Buktine teng ora maksa niku bolak-balik sing nyafaati ya makhluk. Mergo makhluk iku tetep bersinggungan dengan apa? Makhluk. Mulane teng ora maksa dipasrahno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas ayatnya jelas pakai faida jina min kulli ummatin bi syahidin wa jina bika ala haula'i syahid. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.